Cope kalau gas kuwi. Banyak ngono. Walah. Kate masak, gas kari situ ilang maneh. Oh alah, Jol. Ngono apa ya? Gas kuwi lho. Apa gak sih? Ilang. Lho kok iso hilang? Colong maling kaya Oh alah. Kira-kira sapa ya? Tembo iki. Oh, Bapak Me. Kok koyo suket ngono? Ya iki lho, Jol. Saiki aku nyoba usaha ingon-ingon. Wingu wedhus 35, sapine 9. Lho, temenan apa, Me? Antare Gak goro iku. oleh utang tangan. Waduh cair. Nganu Pak Me. Sampeyan mambengi gak ketok uang otong-otong gas ah. Loh. Ora ro aku wong aku wingi turu kok bengi-bengi. Temenan apa, Me? Oh, temenan. Wis aku Jol, tak pamit mulih sik Jol yo. Kok kesusu Pak Me? Ya selama perlu Jol. Gak ngopi-ngopi sik maneh ngono. Wah. Lho, iku gas dulu, iku. Iku gas iki. Sampeyan malingi Pak Me ya, Pak.